Sandangane suwek, lakuane kaya tembelek. Belek, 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 lakuane kaya tembelek. Temen dole, dole, lele, Lagi apa kue? Ngalem betah kalau dole, lele, dole, dole, tembelek, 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 tembelek. Bisa peper udah. Tembelek, tembelek. Di. Sok raimu. Rai gue peper. Karo kakangan trokcok nemen iki. Asem trocok nemen yo ke dudu kakange. Lah sih? Yo ke nemu ndok lenggarangan tak angremna pitik metune iki Weh. ya. Lenggarangane meteng sih metengi raimu. Mangsane apa lenggarangan ngendok. Alamat anak soleh nggih. Nggih. Jadi kamu diam selalu kenapa sih? Diam terus kenapa? Nggak apa-apa, Ada apa? Kenapa? Sel? nggak apa-apa. Kami tenggengen apa? Kamu kebelet ngising apa? Wong ayo ngerek belet ngising kuwi men sih ya. Pimen lang. Meneng ujug-ujug bus. Meneng boleh.